hikayat kang kaping sadasa singse Muhammad Ajhari lawan saking sekang mulia kakasih Abu Mupahirangan dika sekali satu nesun angrungus saking bapak manira duk anak ing praja dimiski ing dalam hijrah Nabi alaihi salam 550 warsa punjulipun sangang riris Bapak nisun amiharsa pangandikane Syekh Muhyiddin duk ana ing Baghdad Syekh Abdul Qadir Amos atutur pola hekuna duk akarsa munggah haji nabja isun munggah haji ing Ka'bah duk isun masih taruna kalan isun munggah haji mio saking desa Baghdad ten mawi wong sawiji angin isun pribadi lan isun ten mawi sangusa demi lan manira tatkala munggah haji ing munara kang wis masyhur benaksekaning munara umul kurun winastanan maka esun apa panggih lawan wong lanang sajuga kang kakasih Syedi ingkang putra musafir maka Syedi amawos atakon ing manira tuan arep maring pundi jawab manira isun arsa ing Mekah mangka Syedi wacanalah ing tuan ati babarengan lan manira uga arsa haji andut manira uga babarengan setune angin si teh manira ten mawi sangu sedemi mangkana Syedi aris dening angucap manira uga mangkana tan mawi sangu sademi mangkana suising mangkana isun wong roro lumaris duk isun ana ing margi saksana isun andoro ing wanita sajuga ingkang bangsa wong Habsi liwat kuru salirene tiningalan tur dodote tatambalan sarwi atutup rarahi tur isun dinuking tingal saha wacana ariri ujare saking endi wong nom sangkaronipun mangkana isun angucap manira saking ajami mangkana wano dia iku mali wecana sirakar sakangelan ing ati nisun khawatir maka ujaresun apane kang dari khawatir wadon iku nauri ing masa iku sondolo saking negara Habsa pangeran kang maha suci wis angaton
ing atase atinira lan sira sinung nugraha dening yawang kang maha tinggi kanugrahan ingkang mulya ingkang durung sinung wali lian kang sira kake kang auli anugraha agung ing pakanira ang waruhi lan anak mangko bengi isun buka puasa selawase isun puasa tan elok buka wis lami angin mangko isun buka kelawan sira sekali wano dia ikun nuli saking arsanisun lampahe amurang marga isun uga pon lumaris andum paran isun lan wong wadon ika amin ya Rabbul Alamin mugi Gusti nantayungan